sak orang nembang anakku ngger prasoso dhisik atur salam luwih prayoga. Heeh. Mati. Cek cek. Cek cek. Oh, sampun. Coba dicek dulu, Mas Jo. Cek lo satu berarti anu enggak ada Mas. Suprase kok apa kuning iki? Berarti Mas Jo. Cek padatan mic nek mati dicekel karo anakku Herno iki lha yo biasane yo iso nguripi lho awakmu iki. Padatan mati mbok cekel langsung urip. Ngertos nek mati saged nguripi sedoyo kemampuan. Tok mic. Salam dhisik. Oke, matur sembah nuwun. Niki kalian bajet, kalian Pak Rakin yang lama tak jumpa. Niki nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, juga selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan. Selamat siang juga buat kakakku Mbak Hesti. Hesti. Pun di piyayi ini pun. Mereka. Cantik. Cantik. Kula lo pangkling nek ngoten niku. Biasanya mboten ngoten niku. Piyayi putri ini ngadi sarira pancen mangklingi ndo. Lah iya mangklingi saniki. Jibretan. Jilbab. Jilbab ta? Oh diganti jilbab saiki. Mangko jileh to. Dileh to. Ketiyen yang kawak. Ngene Mbak Jo. Nggih, pripun? Ana pamundutan gandeng anak wadon Herna kuwi nganggo busana sarwa kuning arep diaturke tembang pudhang kuning. Dibawa coba guys sasana menika. Sing bawane bapak apa awakmu? Jenengan mawon, Bu. Jenengan to. Iya, Bu. Pudhang kuning. Piye ta ki? Aku yo dipikir. Sapira, sapira, Bet. Kagem bapak kula kang dereng dahar monggo kasun kali sanget. Tumuju dereng sasana. Bogo yang kasih bersama Tio Bobo ke? Senadyan wujud timung peksi cek cek hakare rujiteng kali sik pancet to Pak Rakin. Iya. Pancet penak maksudnya. Penak empuk suarane. Kaya busa. Iya, wong matok pensiun kok. Mboten. Mboten. Ayo didoleni, Pak. Alus manis tur merah. Ati. Wis wangkon kula lana ngelek isi podang jenar ibu bunga iso turu tenan iki saking penak nyanding bisa gawe tembo bablas langgame truk ya dados aku napa niku Jaya, monggo kepareng dherekaken langen Mat Toyo. Nggih, utawi pesan.